ngerti ta percil? Roh. Raine percil ndi? Ya iki no. Ah, wi rombongan rai. Iki. Awak, rai kok iso tekan ngono lho. Iki. Lho, malah tangan rai iki cukup aduh. Raimu lho sing ndi? Ndi raiku? Ning ndi? Ya pilih sik ta. Ya iki. Pipi wi pipi. Iki. Lambe, Iki. kuping. Ya pokoke rene iki lho, Dik. Kuwi rombongan rai. Rung diarani rai. Endi ta Iki rai lho, iki? rai iki lho, tengah-tengah lho. Iki lho. Iki rai iki. Ki opo? Lah iki jenenge apa ki? Poroh kowe. Ora roh Lah iya rai iki kene iki. Rai ning kene iki ta. Heeh. Berarti awakmu pinter no, Dik. Ya pinter to kok. Cara nuwun sewu nak Apa? nggon awak ngono kuwi terus kudune piye? Awake dhewe nyambut gawe bengi. Nah. Ngono kuwi terus bedina kudu piye ya roh, Dik. Ya ngerti. Ben iso sehat awake. Olahraga to kok. Olahraga penting ya, Dik ya. Penting. Berarti awakmu sering olahraga. Sering to. Apa ae mbiyen olahraga? Ya termasuk babat seminton.